Sanéka pados ingkang slendro. Nah menika dandang kula. Ro cinema loro cinema, ro cinema loro cinema, Rama nem. Ana kidung rumaksa ing wengi. Nate midhakan sih Bapak Ibu. Menika nggih kelebet tembang kangge tulak balak ngendikanipun. Tego ayu luputa ing lara, luputa bilahi kabeh. Jem setan datan purun paneluan tanana wani. Mewah panggawe ala gunane wong luput. Geni temahan tirta maling ado tanana nyaketing mami tutuk teluh pan sirna. Menika saged nggih telak balak. Nggih. Monggo saring-saring. Ana kidung slendro rumen nggih. Slendro menika tintinganipun Rocinamo loro cinamo. Slendro sanga nggih. Rocinamo loro cinamo. Monggo. Rocinamo loro cinamo. Monam siro lumo nam siro. Manda male. Rocinamo loro cinamo. Minggah male. Monam siro lumo nam siro. Nah, nggih. Ana kidung rumaksa ing wengi. Monggo sareng-sareng. Ana rumaksa ing wengi. Ana kidung, monggo. Ana kidung rumaksa ing wengi. Tego ayu luputa ing lara. Tego ayu luputa ing lara. Monggo dipun ungelaken, ampun dipun batos. Kira dibatos ora muni tembange. Luputa pilai kabeh. Luputa pilai kabeh. Hop stop. Wangsul saking inggil. Ana kidung 3 sekawan. Ana sip. Tego ayu luputa ing lara. Luputa bilahi kabeh. Hop, kenging menapa kula stop wonten mriki. Nah menika paugeran Sekar Malih. Menika naminipun setunggal andhek utawi andegan. Setunggal andhek. Setunggal andhek menika kadadosan saking
saged setunggal gatra, saged kalih gatra, saged tigang gatra nggih. Titikanipun kaya entek apa pancen entek niku jenenge andhek nggih. Kaya rampung. Menika naminipun andhek. Nah menawi Bapak Ibu ingkang asring ketoprak palaran nggih. Palaran menika menawi andhek dipun singgit kendang tampani gong. Luputa bilai kabeh tandung tandung gong. Nah, menika andhek naminipun nggih. Nggih, ngandhapipun Jim setan datan purun. Monggo. Jim setan datan purun. Paneluhan tan ana wani. Paneluhan tan ana wani. Wangsuli saking Jim setan 3 sekawan. Jim setan datan purun. Paneluhan tan ana wani. Ya. Seka dhuwur ndak lali. Ana kidung 3 sekawan. Ana kidung rumeksa ing wengi. Teguh ayu luputa ing lara. Luputa bilai kabeh. Jim setan datan purun. Paneluhan tan ana wani. Ya, terus mewah panggawe ala iki paling gampang sak dunia. Lah ngomong lurus tok. Mewah panggawe ala. Monggo. Mewah panggawe ala gunane wong luput. Gunane wong luput. Geni atemahan tirta. Geni atemahan tirta. Maling adoh tan ana nyaket ing mami. Maling adoh tan ana nyaket ing mami. Tutuk teluh pan sirna. Tutuk teluh pan sirna. Mewah panggawe ala saking inggil. Mewah panggawe ala gunane wong luput. Geni atemahan tirta. Maling adoh tan ana nyaket ing mami. Tutuk teluh pan
Saking ajeng ana kidung 3 sekawan ana kidung rumeksa ing wengi teguh ayu luputa ing lara luputa bilai kabeh sim setan datan puron paneluhan tan ana wani mewah panggawe ala gunane wong luput geni atemahan tirta maling ado tan ana nyaketing mami tutuk teluh pan sirna. Iya pun mangke kudu ana sing nembang Pak mangke nggih Pak dandang kula nggih Pak pesen pokoke sanesipun ibu-ibu pangkur wau nggih kenging